Tak ceritani ini, Rek. Ini sekarang ini situasinya lebih berbahaya dari tahun 65. Dan sekarang pemetaan nasional itu persis 62, 63, 64. Aku ndak akan jelaskan, nanti jadi fitnah. Ancene saiki ki, Rek, betul-betul butuh perbaikan mendasar, ibarat mobil turun mesin Indonesia iki. Jadi kita punya problem besar dalam soal ketatanegaraan. Kita punya problem besar terhadap sah tidaknya akad nikah kita pada tahun 1945 dan 28. Kita punya masalah besar terhadap struktur dan etika pembagian kerja kenegaraan kita. Negara dan pemerintah tidak ada bedanya dan seterusnya. Bahkan dalam misalnya, aduh, aku mau cerita karo Pak Mas Didit soal MK tadi, tapi tidak usah saya ngomongin, kapan-kapan aja. Tapi intinya kita punya masalah ekonomi, masalah kenegaraan, konstitusi, logika, nasionalisme, kita punya masalah. Beliau ini saiki dadi alang-alang. Pak, wis. Alang-alang itu lah dianggap gak produktif. Kon tak kandani ya. Nek Merapi kate mbledos, kabeh wong di sekitar Jogja, di lereng Merapi nandur alang-alang. Kok nandur alang-alang? Loh, pohon, tanaman yang punya getaran untuk menyelamatkan sekitarnya dari lahar dan wedhus gembel itu alang-alang. Jadi nek Merapi mulai ya apa, wong-wong nandur alang-alang, Pak. Jadi beliau bikin sanggar alang-alang itu untuk menghalangi segala kemungkinan kerusakan dan kemungkaran yang terjadi pada generasi muda dan anak-anak itu. Temenan. Kapan-kapan kita baca bukunya Mas Iman Budi Santoso, seorang sastrawan di Jogja, senior saya, mengenai pohon-pohon, mengenai nama desa. Nek Jombang ono jenenge alang-alang Caruban. Ya, ono meneh Pengalangan, ono meneh. Jadi itu semua ada riwayatnya. Semua desa-desa di Jawa itu punya nama-nama pohon. Nama pohon itu banyak dijadikan lambang atau hikmah atau ilmu dari teritorial. Itu, Mas. Ya. Oke. Tak persingkat gini, Mas Didit ya. Saya sangat paham pemikiran Anda. Dan saya bukan tidak setuju. Kita semua standby untuk Tut Wuri Handayani ya monggo, nek ancene sing penting iku untuk ing Madya Mangun Karso ya ayo, untuk ing Ngarsa Sung Tulodo ya ayo, gak masalah. Nek ancene tepatnya seperti itu, ndak ada masalah. Dan memang wis wayahe. Kita butuh kongres nasional kenegarawanan Indonesia misalnya. Tak ceritani ini. Tak mulai Pak Harto ya. Zaman Pak Harto, jauh sebelum reformasi, jauh sebelum ada rame-rame di Jakarta, saya menerbitkan selebaran. Judulnya "Kita Memerlukan Dewan Negara, TNI Harus Berpihak Kepada Rakyat". Yang nyetak Zaki, yang sekarang manajer Kiai Kanjeng. Zaki wedi, cak iki wani ta ngomong ini iki. Ya. Besok Zaki ada dengan Kiai Kanjeng di Gresik. Takono. Zaki rodok ndredeg iku. Cak wani ta musuh Pak Harto kayak lho. Aku gak musuh Pak Harto, aku iki ngomong sing bener iki ngene. Kita cetak. Dibutuhkan Dewan Negara. Karena pemerintahnya sedang kacau, maka yang dibutuhkan adalah level di atasnya yang mewakili nasionalisme sejati, yaitu Dewan Negara. Sekarang juga dibutuhkan itu. Menurut saya harus ada musyawarah kenegarawanan Republik Indonesia, mengumpulkan semua orang-orang yang memang punya nasionalisme dan hidupnya memang membuktikan dia bersih dari perusakan-perusakan atas Indonesia. Untuk membenahi tadi itu konstitusinya, reamandemen, bentuk negara. Kita punya masalah kenegaraan yang sangat serius. Aturan-aturan tentang hutang, aturan nek kon dadi presiden 5 tahun utangnya oleh sak piro. Ojo kon bebani presiden berikutnya. Harus ada etikanya, harus ada aturannya. Kan sekarang semua pada tidak tertata dan seterusnya. Jadi kita butuh musyawarah kenegarawanan. Nggak usah negarawan, cek gak cemburu. Musyawarah kenegarawanan Indonesia. Wong tuwek-tuwek, wong sing murni-murni ngelompok memberi rekomendasi dan gak perlu metoto-metoto, gak perlu sumbar-sumbar. Dan gak musuhi sapa-sapa. Ini untuk mencintai bangsa Indonesia dan menjaga tanah air Republik Indonesia yang Allah kasih ke kita dan harus kita rawat sebaik-baiknya. Satu ya. Saya bikin selebaran Dewan Negara itu ya kira-kira tanggal awal Mei. Terus Padang Bulan pas tanggal 12 Mei di Jombang, Menturo. Terus aku pamit, "Rek, iki aku meneh nang Jakarta, soalnya engko beberapa hari ono goro-goro di Jakarta." Kemudian terjadilah penembakan Trisakti besoknya. Kemudian terjadi pembakaran-pembakaran, penjaraan-penjaraan sampai ke Surabaya, sampai ke Makassar, dan terutama di Jakarta. Sampai akhirnya kita kumpul yang lima orang itu, Anda tahu, Cak Nur, saya, Pak Melik Fajar, Imam Utomo Dananjaya, sama Pak Sudrajat. Kita merumuskan saran agar Pak Harto turun dengan kita kasih metodenya dan cara-cara untuk supaya rakyat tetap selamat dalam keadaan perubahan ini. Dan kita ajukan pada tanggal 17. Kemudian kita konferensi pers, nangis-nangis kabeh. Aku dijaluk melok ndungo dan nangis kabeh dan ingin betul-betul ada perubahan yang darurat di Indonesia pada waktu itu karena Amerika sudah tidak suka sama Pak Harto. Semua di luar negeri sudah tidak merestui Pak Harto. Rakyat sudah anulah, sudah jenuh semuanya dan seterusnya. Terus kita kasih saran Pak Harto, gini-gini, ini saatnya sampean turun. Sampai tak bujuki, "Pak, wis ta, sampean iku wis tuwuk ta. Mosok gurung tuwuk sampean dadi presiden. Wis, sampean lereno cek mulya, gak patheken gak," ngono. Akhirnya kan semua orang tahu bahwa saya yang ngajarin Pak Harto ngomong, "Saya tidak jadi presiden tidak patheken," ngono. Lho, iku gak patheken lho cara ndi? Nek gak cara Jawa Timur ya. Ya. Anda sudah tahu, kemudian tanggal 17, eh, tanggal 18 kita, setelah kita konferensi pers, kita ke seluruh dunia kita umumkan kita akan melakukan perubahan di Indonesia. Tanggal 18 kita kasih ke Mensesnek, waktu itu Pak Said Mursi. Jam 11 kita kasih, jam 3 sore dikasihkan ke Pak Harto. Pak Harto membaca, merenung, sholat asar, sholat maghrib, terus habis isya Pak Harto telepon Mbak Novia. Pak Harto sing telepon nang Mbak Novia mergo aku gak ono, sing nrimo Mbak Novia, bilang, "Cak Nun, saya siap melaksanakan sarannya untuk mundur dari jabatan presiden." Itu tanggal 18 malam. "Tapi tolong kita atur supaya perubahan di Indonesia ini tidak menimbulkan bentrokan-bentrokan. Tolong kalau bisa besok kita ketemu berenam, jadi lima orang yang menandatangani surat saran kepada Pak Harto bersama Pak Harto." Tapi Pak Harto mengatakan, "Cak, mbok tolong ngajak orang-orang tua supaya tiga aja, supaya jumlahnya sembilan." Akhirnya Gus Dur kita ajak, Pak Ali Yafi kita ajak, dan satu lagi saya lupa. Siapa ya? Ada orang tua satu lagi, saya lupa. Dan seterusnya. Paginya kita ketemu dan aku gak sepatu, rek. Waduh, aku nyilih Pak Bariman. Pak Bariman itu saiki guru SMA Muhammadiyah di Denpasar. Wis tak sesuk-sesuk tak gawe-gawe wis, pokoke sing penting mosok aku sandalan, rek, ngono. Wis tak sekali iki sepatuan ya tahun ngono melicet temen aku. Wis, demi Indonesia wis gak apa-apa sikil melicet. Wes. Oke, akhirnya semua proses kita jalankan, Pak Harto mudun, tapi di tengah jalan dikhianati oleh sejumlah tokoh. Jadi reformasi itu sebenarnya konsepnya adalah bukan Pak Harto turun terus Habibie naik. Yang salah kan semuanya. Jadi Pak Harto turun, kabinet bubar, DPR bubar, MPR bubar, kita bikin MPRS, Majelis Permusyawaratan Rakyat Sementara, yang sudah kita daftari sebanyak 45 orang, nomor 1 Abdurrahman Wahid, nomor 2 Megawati, nomor 3 ini, sampai Daniel siapa? Daniel Sparingga, sampai macam-macam, pokoknya 45 orang. Cak Nurcholish Madjid, terus macam-macam sing kita perhitungkan cukup reformis. Jadi seharusnya Pak Harto turun tanggal 21, terus kita resmikan ada Majelis Permusyawaratan Rakyat Sementara dan langsung bersidang 45 orang menentukan kepala negara sementara yang langsung kita tugasi untuk membuat pemilu secepat-cepatnya, paling lambat antara 6 bulan sampai 1 tahun. Sehingga kita clean betul, kita resiki betul dan kita bikin sesuatu yang baru. Dan itu kita perlukan sekarang sebenarnya. Tapi saya cerita dulu yang soal Pak Harto ini. Kemudian ini dikhianati tengah jalan, akhirnya Habibie yang naik, dan Anda tidak pernah tahu dan tidak pernah ada yang meneliti, dari UNAIR pun tidak ada yang meneliti siapa yang sebenarnya menyusun kabinet. Siapa yang waktu itu bermain. Kalau sing takon aku yang menengahi, mosok gak ditakoni tak kandak-kandakno. Itu ya. Faktanya semuanya jelas. Sampai sekarang dipersoalkan tim Mawar sing apa segala macam itu pada waktu tanggal belasan-belasan Mei waktu itu. Itu semua juga ada ceritanya. Nek awakmu tau nang Padang Bulan zaman itu, sampean lah ceritanya. Ya, pada waktu itu. Siapa yang datang ke sana, saya lindungi sejak dari Juanda. Aku nyusul di Juanda iku, aku melbu pesawat. Jadi dek melbu pesawat ono aku. Loh, kok di sini, Cak? Oh iya, Rek. Kepala bandara ya. Mbuh ya apa ceritanya, pokoknya aku ndek ngarepe pesawat iku, ndek ngarepe lawang dibuka terus ono ondo mudun iku, aku ndek kono. Soalnya aku nyusul ndek bandara malah masalah. Engko diketok wong, ketok wartawan segala, aku langsung di pesawat itu. Carane runo ya apa urusanku. Kemudian, teman sekalian, ada satu lagi. Ada saat-saat darurat di mana PDIP pasti menang untuk memilih Megawati jadi presiden pada periode sesudah Habibie. Tapi wong Islam ya wis gatel, wis gak kuat. Islam ya wis kudu berperan. Maka orang Islam mencalonkan Pak Habibie. Iki karo-karone gak siap untuk kalah. Nek wong Islam kalah, wong Islam yo gak ikhlas. Nek PDIP kalah, PDIP yo ngamuk. Maka kita inisiatif. Dalam satu hari saya menemui P3 ketuanya dan Golkar ketuanya karena besok akan memilih presiden di MPR untuk memilih Habibie atau Megawati. Pokoknya tidak lama, 20 menit sama setengah jam. Terus saya malamnya datang ke Pak Harto. Saya minta Gus Dur rapat dulu di rumah Gus Dur. "Gus, iki wayahe wong tuwek sing mimpin saiki. Nek sing mimpin wong loro iku, engko sing iki gak terima, sing iku gak terima. Kudu sampean sing maju. Sampean iku sultane." Karena Gus Dur bilang, "Cak, iki nek ketoke sing cocok Sultan Jogja." Ngono. Soalnya nek Mega engko yo ngamuk, wong Islame engko nek Habibie yo ngamuk, wong PDIP ne ketoke sing netral Sultan. Aku ketemu Gus Dur awan-awan. Terus aku ngono, "Gus, nek Sultan aku gak melok ngewangi lho, Gus. Aku roh Sultan Jogja lho. Nek menurut aku durung wayahe dan gak cocok." "Lah nek ngono sapa, Cak, sing netral?" "Ya Sultan sing luwih tuwek, sing temenan." "Sapa?" "Sultan Abdurrahman Wahid." "Lho iya, Gus, sampean niku turunan ke-9 Pangeran Benowo yang seharusnya menjadi Raja Pajang setelah bapaknya, yaitu Mas Karebet atau Sultan Hadiwijaya. Tapi kan sampean tidak kerasan sama konflik antara Sutowijoyo dengan bapak sampean. Terus Pangeran Benowo pergi membuat pesantren di daerah Banjarnegara, Banyumas. Nah, saiki wis wayahe Pangeran Benowo turunane nang istana. Sampean, Gus, saiki wayahe." Tuh. Sadurunge aku ketika dulu saya mau apa ya, mengupacarai Pak Harto untuk husnul khotimah, wiritan, sholat di masjid DPR kan gagal, Mas. Gagal tuh artinya aku gak, karena koran-koran memberitakan secara sangat dipelesetkan. Aku ngomong ikrar husnul khotimah, nah Islam husnul khotimah tuh konsep utamanya, tapi di koran nulisnya pertobatan nasional Soeharto. Loh, duduk pertobatan nasional, husnul khotimah, dan Allah loh yang nawari husnul khotimah iku mergo nek wong ku ya elek barang, maka dikei akhir yang baik, husnul khotimah. Akhirnya aku muring-muring, pertemuan saya batalkan di DPR pada arek Maiyah wis ambrek teko ndek kono. Saya bilang sama wartawan, "Pertemuan saya batalkan, Pak Harto saya larang datang." Terus aku telepon Pak Harto di depan mereka. "Pak, sampean nggak usah rene. Sampean cukup wiritan sing iki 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 karo sembayang rong rakaat saiki. Sembayang duha jam 09.00 esuk. Saudara, saya tidak akan adakan pertemuan karena Anda tidak percaya kepada proses ini. Saya persilakan Anda sekarang mengadili Soeharto. Kalau Anda berhasil mengadili Soeharto, potongen kupingku." Karo wedi aku. Waduh, nek iya temen ganti kuping gak aku ngono. Tapi tak tekad-tekad ngomong, "Potongan kupingku nek kon iso ngadili Soeharto." Dan Soeharto sudah siap diadili, wis tak gawe konsep. Saya Soeharto, mantan Presiden RI, siap untuk tidak menjadi presiden lagi. Nomor dua, saya siap untuk tidak ikut campur pada setiap pemilihan presiden. Nomor tiga, saya Soeharto siap diadili oleh pengadilan negara untuk mempertanggungjawabkan tugas saya 32 tahun. Nomor empat, saya Soeharto kini siap untuk mengembalikan harta benda yang menurut pengadilan negara adalah bukan milik saya, tapi milik rakyat Indonesia. Pak Harto tanda tangan. Pak Harto tanda tangan. Diwoco, "Nggih, Cak," tanda tangan langsung. Wis kari kok adili. Tuh. Akhirnya acara tak batalno. Terus aku iseng-iseng dolan nang omahe Gus Dur di Ciganjur. Tak ceritani ngene-ngene. "Ngene, Cak. Minggu ae Pak Harto tak jake nang Masjid Istiqlal, engko sampean enteni ndek kono, engko diupacarane ndek kono husnul khotimah." "Loh, Gus, aku gak ngongkon lho, aku gak njaluk lho, Gus. Ki sampean lho sing dikarep." "Iya ta, Cak, wis gak apa-apa, sampean rono dhisik, omah sampean ndek lor, aku ndek kidul. Engko aku sing nyusul Pak Harto, kok kira-kira jam 10 wis ndek Istiqlal." Ngono. Terus seneng ta atiku? Seneng. Terus mari ngono wartawan nyerbu. "Gus, katanya mau bawa Pak Harto ke Istiqlal, kata Cak Nun tadi di luar gini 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 gini." "Biasa, Cak Nun wis ngono iku nek ngomong." Lho, ya apa sih, Gus Dur iki? Ya aku karo Gus Dur iku anu, rek, kanca, rek. Guyon, memel. Aku karo Gus Dur gak tau ngomong serius. Cerita sing gak-gak ngono iku. Wes pokoke memel ngono iku, guyon jombangan iku lho. Karo aku gak ono formal-formal, itu sahabat saya. Jadi pokoknya intinya, Mas, terus aku kepethuk Gus Dur sebelum pemilihan beberapa jam dan saya bilang sama Gus Dur, "Gus, sampean dadi presiden insya Allah, engko sore." Kan pemilihannya malam, Mas. "Engko sore. Tiap aku njaluk loro, Gus. Mergo aku sing usaha, aku sing njaluk P3 kudu milih Gus Dur. Golkar kudu milih Gus Dur. Nek kalian berdua akan mengalahkan PDIP." Ngono. Masalahnya bukan saya tidak setuju Megawati, cuman situasinya tidak memungkinkan. Saiki kudu wong tuwek sing mimpin Indonesia, itu situasinya pada waktu itu. Mulanya aku menjaluk loro, Gus, syaratnya sampean ngurusi Aceh temenan karena masih ribut terus Aceh. Nomor loro, gak ono mistik, gak ono Nyai Roro Kidul. Sampean gak ruh tema iku di Indonesia. Nyai Roro Kidul ku jek ono terus, jek digawa-gawa terus. Tapi aku njaluk Gus Dur, "Gus, wis gak ono Nyai Roro Kidul." Terus Gus Dur jawab ngene karo turu ini. "Aceh gampang, Cak." "Gampang ya nopo, wong gak beres-beres macem-macem tak tabok." Gus Dur wenteng enek ngomong. "Terus Nyai Roro Kidul ya apa?" "Lho, wis tak SMS wingi, Cak." Ya apa ya, Bang? Ya apa, Gus Dur? Wis tak lho di SMS ya apa? "Tak kon jilbaban." Iki Gus Dur lho, idene iki lho. Bayangno Nyai Kidul jilbaban seluruh gitu. Imajinasine cik nakale wong, ya Allah, aku guyu cekikan, Gus. Sampean niku masyaallah. Wis nek swarga gak ono sampean lak gak enak swarga niku ngono. Wis sampean niki top wis ya, iki bayangno Nyai Roro Kidul jilbaban niku. Dan seterusnya ya. Jadi presiden dia. Nah, itu adalah momentum-momentum darurat, Mas Didit, yang memang perlu kita lakukan. Dan sekarang ini sebenarnya potensinya menuju ke situ. Itu yang sampean maksud tadi. Cuman saya ini kan orang yang tidak punya api. Aku gak duwe nafsu. Bukan soal nyungongok loh ya. Maksudnya saya tidak punya libido politik. Saya tidak punya sedikit pun gairah untuk mimpin negara, presiden gak duwe blas. Gak duwe blas. Soge ngono gak duwe aku. Aku ini seneng karo kon mek ngono tok. Asik membicarakan sesuatu yang menggembirakan mek ngono tok aku. Jadi gelandangan aku gak masalah. Gitu. Jadi aku gak duwe nafsu materialisme, kekuasaan, popularitas gak duwe aku. Alhamdulillah gak duwe. Tuh. Jadi saya tidak akan melakukan itu kalau saya tidak diperintah. Kalau ada perintah, nanti akan ada gejalanya, ada tanda-tandanya, ada ayat-ayatnya nanti. Gitu loh. Dan saya juga tidak GR bahwa saya penting di Indonesia. Anggitmu aku iku penting ta Maiyah iku? Indonesia kenal Maiyah ta gak? Gak kenal kok. Ojo GR petota-petoto kaya iya. Nah, awakmu merasa apik, alhamdulillah, tetapi ojo merasa kon iku penting ke Indonesia, wong aku gak penting kok. Aku ngomong titik keliru untuk mereka ngono wis dientekno aku, diidek-idek kaya ngono iku. Untung aku hanya seekor semut dengan setetes air menuju Ibrahim, kan gitu. Ngono rek. Jadi teman sekalian, memang sekarang sudah saatnya seperti itu, tapi sudahlah, kita bersabar, jangan khawatir. Anggitmu kan Gusti Allah ta? Anggitmu kan malaikat ta? Anggitmu Kanjeng Nabi wis mati ta? Anggitmu Sunan Kalijaga gak ono ta? Anggitmu wis gak ono kabeh ta? Anggitmu mek ono awakmu tok ta? Gak. Masih lengkap dunia dan alam semesta ini, dan Allah punya skenario, dan Allah punya rencana, dan Allah punya irama, Allah punya langkah-langkahnya. Kita sami'na wa ata'na kepada Allah. Jadi yang penting awakmu selalu menunjukkan manusia yang baik, yang bermanfaat, yang seimbang, yang berpikir jernih, dan lain-lain yang sudah Anda omongkan tadi, itu yang saya maksudkan. Alhamdulillah. Wis, angger awakmu dadi rakyat sing apik, insya Allah akan ada pemimpin yang baik, dan awakmu insya Allah juga menjadi pemimpin yang baik di skala dan perspektifnya masing-masing. Amin ya rabbal alamin. Kira-kira ngono ya.